Pihak pagelaran Sinar Bagus Budoyo, namun para putri putri Sinar Bagus Budoyo metal nyawi. Thank you.
nggih. Menika wau enten pambuntutan saking sebulpen Bapak Agus sakeluarga nyuwun kegendingan Mas. Monggo kagem Bapak Agus sakeluarga besar. Monggo. Nggih, monggo Pak. Pembuntutan saking sebulpen Bapak Agus. Nggih monggo kagem Bapak tamu undangan Bapak Tamprin berserta Bapak Samidi kali Bapak Di saking Sunur monggo kula waturi beso Bapak Tuker monggo Pak saking Tiga Jaya besar monggo mumpung wonten kesempatan dinten menika lajeng binjing tanggal 12 bulan 7 lajeng akan di tempat Bapak Suratmin monggo apa dek bagi mbak santine bagi satu gending monggo kali gending monggo ajeng nambah mana monggo kula semanggaaken thank you.
Nggih, menika wau pamandutan saking Sedul Band Mbak Antis. Nggih, matur nuwun dumateng para tamu undangan. Ikang beso. Monggo dilajengaken nggih. Pegun.